Kuwi tukune nang ndi? Online. Online. Sik no, iki muni kekek to sayang. Oh iya. Muni. Sik rada rene. Nah, lah nek iki muni kekek, mburine iki apa? Mata no. Iki lambene gajah di mana? Mulutnya gajah di mana? Mulutnya ya nang isor telale. Kene iki yo. Nang isor telale. Ngawur. Kuwi nek demek munine piye mau Mbak Suye? Alah. Coba kon demek Mbak Lila, kon demek Mbak Lila kon ngene iki. Kan Lil, demek. uneke, Lil. Demek, Dek. Mbak Lila saya putih toh? Niki nomor loro. Iki. Lila. Ayo. Lila nono temok gonku. Uneke Lil. Kuklik no. Ayo. Uneke Lil. Ana aja kleru lho, Mbak. Kuwi kan kleru suarane beda lho. Suarane piye nek kleru? Kleru ki kok beda pucuk kan iso muni ngene. Nah, iso muni ngene. Nek mburi unine piye? Hah? Mburi unine piye? Coba demokan. Oh, benten Ben Mas. diunekke Lila. Klik. Ayo, Lila sik, Lila. Ayo. Coba Indri. Heeh. Ayo, Dri. Iki teh malah nggo dolanan sinden to. Yo ora apa-apa yo. Sithik kok yo. Ora loro. Loh, Indri Indri ki nafsu banget iki, Mas. Lho, ngudulanan iki, Mas. Yo. Demokan. Dunekke kok malah Duneke dikonoke. dolanan. Nah, anu Mbak pengen demam mboten? Lah kok